tasawari salah nih wis. tereng. Iya. Apa ada kok? Summa dzakara al-musannifu. Summa dzakara nuli nutur sapa al-musannifu ki musannif. Nanti kita bahas sing ngrungokke. Ayo terus. Annahu Terus mas'ulun. Anahu ing temen setun musannif isyarai mau menerangkan nek soibul matni dimintai teman-teman itu. Anahu temen musannif iku mas'ulun den suni dijalui Fi tasnifi terus hadzal mukhtasari. fi tasnifi hadzal mukhtasari ing dalem nganggit ikilah kitab mukhtasar. Ayo. Fi qawlihi Fi qaulihi bi qaulihi. fi qawlihi Fi qaulihi kelawan daiki musannif. Bani Imam Abi Sujat. Terus Sa'alani nyuwun ing ingsun. Iki dawe Soibul Matni, kitab Manut Takrib. Uti kitab Ghoyatul Ikhtisar, dipun sarai Fathul Qaribil Mujib atau Qaulul Mukhtar. Dipun terangaken malih di Hasyiai Kasyatul Bajuri. Dawe sa'alani nyuwun ing ingsun sapa ba'dul asdiqai sebagiane pira-pira kanca raket. Teman dekat, teman setia. Ayo coba suara. Jam'u sadiqin ai huwa kena derke mutada ai huwa tegese utai lafal asdiqa iku jam'u sadiqin. Nah sini dikuang biasa kalam Arab buang jumlah wae biasa apa meneh mbah mutada. Jama'i lafal sadiq. Sadiqun jama'i dadi asdiqa. Jama' apa jenenge? Ono jama' ono telu, muannas salim, muzakkar salim, jama' taksir. Terus qawluhu hafizahumullahu ta'ala. Hafizahumullahu ta'ala. Qauluhu Wa qawluhu wa qauluhu utawi dawe musannif. Musannif rupane sing musannif napa niki? Matun Takrib. Iki sing nerangke sarai. hafizahumullahu ta'ala. Hafizallahu ta'ala. Hafizahullahu ya. Hafizahumullahu ta'ala. Hafizahum muga-muga ngreksa ing asdiqa sapa Allahu Allah Ta'ala halimaha luhur Allah. Jumlatun iku jumlah du'aiyatun kang bangsa doa. Jadi lafal hafizahumullah kalamipun kalam khobar yang dimaksudkan di sini adalah jumlah du'aiyah. Milore mana nih muga. Hafizahum muga-muga ngreksa ing asdiqa sapa Allahu Ta'ala Gusti Allah Ta'ala. An a'mala mukhtasaran. Nyuwun an a'mala ing yen to nganggit sapa ingsun mukhtasaran ing kitab mukhtasar. Huwa ma qala lafdhuhu. Wa uti mutasor iku ma perkara.
Qalla kang sethithik apa lafduhu lafale ma. Rada cepet sithik. Wa katsura ma'nahu. Wa kasura lan akeh apa maknahu maknane ma. Fil fiqhi. Fil fikhi kang tetep ing dalem rangken fikih. Sifate mukhtasar fil fikhi kang tetep ing dalem rangken kapan ono jar majrur pasti punya mutaba, punya taluk mesti rupa fi'il utawa sibeh isim sing bisa ngamal kaya dene fi'ile nggih. Fil fiqhi wa lughatan. Huwa utai fikih lughatan ing dalem cara lughate iku al-fahmu faham. Pipi urung teko. Terus Wa istilahan. wastilahan. Hamzah wasal to nggih. Wastilahan utai fikih ing dalem cara istilahe. Asline wal fiqhu istilahan. Huwa nggih. Istilah diwaca nasab binasil khafidhi buang huruf jar. Kapan huruf jar dibuang diarani nazak khafid dipun waca nasab. Mila asline fil istilah. Kesuwen wong Arab niku istilahan. Wastilahan anapun fikih ing dalem cara istilahe Al-ilmu bil ahkami iku syar'iyyah. al ilmu ngilmu ngawerwi bil ahkami kelan pira-pira hukum asy-syar'iyyati kang bangsa syara. Nggih. Al-amaliyati. Al-amaliyati kang bangsa pengamalan. Bangsa amalan untuk dilaksanakan. Al-muktasabu. Al-muktasabu kang den alap apa ilmu. Apa ahkam ini mawon nggih. Al-muktasabi, al-ilmu bil ahkam, al-muktasabi kang den alap apa wau ahkam. Kok ilmu iki ngene. Al-muktasabu kang den alap apa wau ilmu Min min adillati. adillatiha. Sing kena ya ahkam. Al-muktasib den alap ahkam min adillatiha sing pira-pira dalile ahkam. At-tafsiliyati. At-tafsiliyati kang bangsa perincian, bangsa rinci-rinci secara tafsil. Ala madhabil imam. Ala madhabil imami kang tetep ing atase madhabi imam. Al-a'dhamil mujtahid. Al-a'dhami kang agung. Al-mujtahidi. Al-mujtahidi kang ahli ijtihad. Nasirus sunnati wad dini. Nasir sunnati. Mazhab imami nasir sunnati. Kang nulungi sunnah. Nolong sunnah. Dari nasir sunnah. Wad dini. Watini lan tegese agama. Watini lan agama. Abi Abdillahi Muhammad ibnu Idris. Abi Abdillahi rupane yo Abi Abdillah. Muhammad ibn Idris ayo Muhammad bin Idris. Ibn al-Abbas.
Ibnil Abbasi kang dadi putra kang Said Abbas. Ibni Utsman. Ibni Utsman kang dadi putra kang Said Utsman. Ibni Syafi'in. Ibni Syafi. Nah, tulisannya Syafi ngene goyak mboten? Ora. Syafi kan pangain goyak ora? Mboten. Ibni Syafi'in kang dadi kang Kiai Syafi'. Terus nggih musannaf niki sareh menerangkan pilih sinten Sohibul Matni dipun suwuni sederek-sederekipun teman-temannya agar supaya nganggit putu ngarang kitab sing mukhtasar, artinya maqalla lafduhu wa kathura maknahu. Kitab risalah kecil yang sangat padat, lafalnya sedikit namun memuat banyak makna, banyak arti. Ini dikatakan mukhtasar. Nek akeh ning ora ana manfaate, ana gunane mek ngombro dikatakan tatwil. Itu majruh, kalam yang tidak bagus. Lan itnab anggitnya panjang namun ada tujuan, ada faedah. Termasuk uslub di dalam bahasa Arab. Nah, ini dengan cara mukhtasar. Supados napa? Supados mudah untuk dihafalkan bagi orang yang ingin menghafalkan. Ting pondok-pondok matan takrib bahkan sarai Fathul Qorib saja kathah ingkang sama ngapalaken. Dipun terangaken. Mboten wonten dari seorang alim siapapun ma min alimin illa wa huwa wa qad yata'allamu niki Fathul Qorib. Coba wong alim niki sama sampun pernah ngaos Fathul Qorib. Madrasah pesantren diuji ting pundi kemawon. Biasa kiai semua damel wirijan maos kitab Fathul Qorib. Dimintai untuk nganggit kitab sing sehubungan dengan masalah fikih. Fikih niki cara luhut maknani secara bahasa maknane napa? Al-fahmu. Faham. Atau secara istilah napa? Al-ilmu bil ahkam asy-syar'iyyah at-tafsiliyah allati al-muktasabu min adillatiha at-tafsiliyah allati tariquha al-ijtihad. Mangertosi pinten-pinten hukum syariat nggih yang diketahui dengan dalil-dalil yang tafsili secara ijtihad. Itu badlul wus'ili lil wardi, mencurahkan seluruh kemampuan untuk menghasilkan tujuan. Ini di bawah madhab sinten Syafi'i, Muhammad bin Idris bin sinten wau Abbas bin Utsman bin Syafi'i bin Sa'id. Jadi Imam Syafi'i dinisbati dateng simbahipun ingkang kaping 3. Ya Syafi'i bin Sa'id niki keduanya sahabat. Sahabiyun ibnu sahabiyin. Lah Kanjeng Nabi niki sinten Imam Syafi'i, Syekh Muhammad bin Idris niku nasabi tetemu kalian Rasulullah sallallahu wonten simbahipun Kanjeng Nabi Abdi Manaf. Sehingga Imam Syafi'i termasuk keturunan Quraisy. Keturunan apa suku Quraisy. Api-api kabilah di dalam negeri Arab ini suku Quraisy. Lah niki seluruh mazhab 4 usupun ingkang keturunan saking Quraisy namung Imam Syafi'i. Ini wonten hadis wallahu alam tahrijipun inna alima Quraisyin yamla'u tibaqal ardi ilman.
bahwasanya alimnya orang Quraisy akan memenuhi seluruh penjuru dunia. Niki menurut Imam Subki ditampilkan terhadap Imam Syafi'i. Wonten Asia Tenggara mazhab mayoritas ingkang berlaku ingkang dipananut nggih menika mazhab Syafi'i. Muhammad bin Idris. Itu mazhab napa Syafi'i. Mau pripun takrifin mungkin dibaleni diapalke. Al-fiqhu lughatan al-fahmu wastilahan baleni berarti sedikit paham. Al-ilmu dua sama hilang boleh apa Juli waca apa lagi mau coba al-ilmu gua saya di mau coba istilahan dulu mas kalau diwaca lah pada dalam boleh bingung boleh lewat bingung diure beripati munggah mudun dadi ketok atasiliyati terus salam di fikih al ilmu bil ahkam asy-syar'iyyah al amali terus al muktasabi min adillatiha at-tafsiliyati mengetahui beberapa hukum-hukum syariat yang sifatnya amaliyah bukan i'tiqadiyah, bukan bangsa i'tiqad ning bangsa pengamalan, bangsa diamalkan. Nek bangsa i'tiqad nanti masuk dalam wilayah ilmu tauhid atau ilmu kalam yang diambil dari beberapa dalil-dalil yang tafsili, yang rinci. Nah, yang melahirkan, yang mengistimbatkan ilmu tersebut nggih para ulama mujtahid. Nah, di sini Sohibu hadzal kitab madhabipun madhab Syafi'i, mengikuti napa madhab Syafi'i. Madhab sing mudawwan yang terbukukan sampai sekarang waktu ada 4. Madhab Hanafi, madhab Maliki, madhab Syafi'i, madhab Hambali. Madhab madhab ilaih, sesuatu yang dipilih oleh imam. Nah, mereka pendapatipun tidak keluar dari Quran, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mila sumber dasar hukum kita sunnah siji Alkitab yaiku Al-Qur'an. Kaping kali as-sunnah yaitu hadis Rasulullah sallam, ijma kalian qiyas. Dene ilmu sing bahas masalah akidah mboten termasuk dalam wilayah ilmu fikih. Oh, ngerti niat dalam wudu wajib. Umpamane to nggih. Dalil napa innamal a'malu binniyat. Takdire aing pestine sae pira-pira amal iku kelawan niat. Nah, di mana wudu termasuk sebagian daripada amal, makanya harus niat. Oke, makanya harus niat. Wudu kudu niat. Mila ulama ndawaken wa furudul wudu'i sittatun. Fardunipun wudu wonten 6. Sampeyan golek teng Quran nggih mboten wonten. Ngandhake 6. Teng Quran anane nggih ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn. Wa arjulakum ora wa arjulikum wa arjulakum ilal ka'bayn. Hanya disebutkan 4. Wong mukmin
Jadi kalau kowe kabeh ngarepaken negake salat supaya kowe masuk rai-raimu kabeh. Fausilu faqih paideli tartib. Mari diambil kesimpulan oleh ulama mazhab mila wudu niki harus tertib. Nek dhewe ra ngerti saged taklid nderek dawuh imam. Dan setelah diteliti wudune Rasulullah SAW di mana tempat kapan saja pasti tertib. Ora kena wudu kok njuk masurai terus sikil di dhisik. Niki mboten kenging nggih. Kula sami ngaji kitab Safinatun Najah wasadisu at-tartibu. Perdune wudu kaping 6 yaiku tertib. Meneh dengan mazhab Syafi'i ki masuk rai napa diwasuh ngusap sirah sebagiane sirah. Mergo wamsahu biru sikum. Lan ngusap sira kabeh biru sikum. Kelan sebagiane sirah-sirah ira kabeh. Baik paidai litan air. Manane sebagian. Baik dari makna pirang-pirang. Mazhab Maliki baik paidai ilsok. Tetep kal sirah ira kabeh. Diusap kabeh. Ngusap sirah dalam mazhab iki mazhab Syafi'i cukup sebagiannya sirah. Ning sunat diusap kabeh. Wudu niku sing sempurna nggih. Niku ingkang sempurna sebab wausuan wudu ndak deke ceblak dosa saking arah rai, hidung, mata, telinga dan seterusnya. Bila wong mlebu kula sampeyan teng kula seni napa-napa wudu sekalian. Rugi keluar dari ulah wis padha ademe kok ora wudu. Sebab napa hikmahe nyebloke dosa-dosa. Sunat salat wudu, salat syukril wudu. Niku sahabat Bilal didhawuhi Kanjeng Nabi, ya Bilal ahbirni bi arja amalika bi anni sami'tu dafana lika bil jannah. Bilal aku habarno paring ngerti apa amalmu sing kowe banggake. Kok aku wis krungu swara srek-srek sandalmu ana suar. Sahabat Bilal cek teng donya ning wis dimireng suara sandal terumpahnya wonten swarga dening Kanjeng. Berarti Kanjeng Nabi mireng preso perkara gaib diberi pengertian oleh Allah, diparing preso dening Gusti Allah. Lan nuntuke kehebatanipun sahabat Bilal. Ma amiltu amalan arja minni. Kula mboten gadhi amalan ingkang kula harapaken illa anni lam atatohar fi sa'atin min lailin aw naharin illa wa qad shallaitu raka'at. Namung kemawon kula niki mboten wudu wanci dalu wanci siang kapan kemawon kejabi kula salat kalih rakaat. Niku diterjemah para ulama sing diarani salat syukril wudu. Ini dipun dawuhaken Imam Ghazali nek mboten kelentu dados sababiyah gampingipun husnul khotimah. Mazhab sinten wau mazhab Syafi'i. Imam Syafi'i ulama mujtahid mutlak. Di bawah mujtahid mutlak enten mujtahid mazhab. Di bawah mujtahid mazhab ada mujtahid fatwa. Mujtahid mutlak atas Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi, Imam bahkan dulu kathah termasuk Imam Sufyan Tsauri dan seterusnya. Mujtahid mazhab kados Imam Ghazali, mujtahid fatwa kados Imam Nawawi, Imam Nah setelahnya itu para muqallidun. In muttabi sebab perisa dalil dadipun imam. Dhewe wis muqallid kabeh. Terus Ulida den lahiraken sapa Imam Syafi'i bi Huzata ana ing tanah Huzah. Wonten ing Palestina ada jalur pun 2 tahun ditinggal sedo ibu ramari rapanipun sedo. Akhire beto ibu-ibu teng Mekah.
Madrasah di Mekah 7 tahun wis apal Quran. Subhanallah. Dewi 7 tahun nggo kathoke urung bener to. Sing mulo terak mlo. Imam Syafi'i 7 tahun apal Quran. 10 tahun badhe ngaos kalian Imam Malik pun apal kitab anggitanipun Imam Malik, yaitu kumpulan hadis yang dikumpulkan oleh Imam serta dawuhipun Imam Malik. Iku hafal wis kharijan al-dhuhril qalbi, luar kepala. Dari kalau ngaji Imam Syafi'i kancane nulis nyerap betul buku, betul pulpen. Imam Syafi'i tidak punya pulpen, tidak punya buku. Sing diurek-urek telapak tangan. Bersani Imam Malik iki bocah dolanan apa-apa. Matur kula niki mboten duweni ora di buku, ora duweni pulpen. Nggih, pulpen kula, tulunjuk kula, buku kula telapak tangan. Dadakan kon maca wis apa disikep ittaqillah innaka lasya'nan aziman. Tidak kowe wedi menyang Allah bakal dadi wong agung. Jadi wong ngaji niku nggih kudu semangat. 7 tahun wis ing Mekah, 10 tahun wis tekan Madinah lan ngaji beberapa ulama lain termasuk Imam Muslim bin Khalid Az-Zinji. 15 tahun Imam Syafi'i diberi izin oleh gurunya untuk menjadi mufti, ahli fatwa, menjadi mujtahid mutlak. Subhanallah. Ngono kok isih matur karo guru Ki Waqi, sakautu ila waqi'in su'ahif wa arsadani ila tarkil fa innal ilma nurun wa nurullahi la yuhda lil asli. Imam Syafi'i 7 tahun apal Quran, 10 tahun apal hadis matok, ijik merasa dirinya itu sendet apalane. Kok ora apal-apal ya? Lan iki wasiat gurune Ki Waqi supaya kon ninggal maksiat. Sebab ngene Allah tidak akan diberikan kecuali terhadap orang yang namanya tidak bermaksiat. Nurullahi la yuhdalil oleh Allah, cahayane Allah, ilmune Allah ora diberikan maring wong sing ahli maksiat. Dhewe semene gedene sing urung opal-apal ora tau ngrasa nek angel apalan. Ndok niku wis sabar. Sregep syarate napa ana sing ndawuhke sabru Ayyuba, sabari Nabi Ayub. Nabi Ayub banyak cobanipun ya ora kudu kaya Nabi Ayub ya sabar, gudiken. Biasa penyakit ting pondok. Nek urung arak mari go bali urung santri bali pamit badhe mantuk arak marekaken gudhi. Sing paring mari Gusti Allah urung paring mari disuntik malah tambah. Ini ya kudu ikhtiar, usaha. Sabar. Wa umru Nuhin, umure Nabi Nuh. Dadi mondok niki sing suwi. Suwi ki ngaji ora dituru-turu. Suwi turu terus entek umur. Terus wa bulhotin ana sangune wa malukoron. Ini pun itu kita cememan. Siji kita fasolatan kok ora duwe fasolatan kudu duwe. Diapalke fasolatan kudu apal maksud fasolatan mboten ngono tuh ora apal tahiyat ora apal lek salate pripun nggih. Cememan koyo nek jajan ngono. Jajan ora eman-eman cangkem dituruti terus to nggih. Ha iki kitab ki ilmu. Ya, ilmu ini kebutuhan kita terhadap ilmu dari Ibnu Muhammad lebih dibutuhkan daripada makan dan minum. Ihtiyajul insan ilal ilmi fawqa ihtiyajihi ila ta'ami wasyarab. Kebutuhan manusia terhadap ilmu jauh lebih dibutuhkan daripada butuhnya manusia terhadap makanan dan minum. Nek orang ngombe orang unjuk. Resikone pun
mati. Ini orang duwe ilmu kesesatan yang mengakibatkan kesengsaraan selama lamanya. Apa mulai saiki banyaknya gempuran faham-faham ingkang menapa menyimpang, termasuk kaum liberalisme, para pakar liberalisme sing selalu mengencarkan faham liberale. Liberal maknanya kebebasan, bebas berpikir, bebas berpendapat, bebas beragama. Akhirnya nganggep kabeh agama podo, ulu salam lintas agama. Padahal itu larangan. Okay? Dalam agama kita agama Islam, dadeke kemunafikan. Okay? Nah, kita wajib menjaga. Wong Islam toleransi cukup, kita tidak boleh mengganggu umat yang lain. Silakan mereka beribadah di tempat-tempat ibadah mereka. Kita jangan mengganggu. Wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi wa yasubbullaha adwam bighairi ilm. Janganlah kalian mencaci maki orang-orang yang meminta berdoa beragama selain Allah Subhanahu wa taala. Maka kemudian mereka bahkan membalas dengan cara yang lebih. Orang yuk toleransi akidah ditukar, belikan pun larang aku Kanjeng Nabi mau musyrik datang kepada Rasulullah untuk meminta kalau Kanjeng Nabi ibadah dengan ibadahnya mereka, dan mereka akan beribadah sebagaimana ibadahnya Rasul. Hanya turunlah surat Al-Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma surat diwaca sambil surat qobliyah subuh diwaca, surat awal Al-Kafirun, yang kedua surat Ikhlas. Maghribi dina Jumat nggih dipun waos nggih sunat Al-Kafirun. Kok ana wong kandha ora ana kafir. Ketung pirang perkara. Bahasa kafir bahasa yang paling halus. Dalam kaum Yahudi dipun ustani wong sing boten Yahudi ini tiyang napa? Kalau dalam umat Kristiani napa? Domba-domba tersesat. Di dalam Yahudi ghayyim itu makhluk bukan manusia selain yang berambakan Yahudi. Ini Islam pun kafir, non muslim. Kafir maknanya orang yang tertutup dari hidayah Gusti Allah. Itu bahasa yang paling napa niki lembut halus di antara istilah selain dalam Islam. Malah wong Islam milung-milung ala Islam. Terus sanata khamsina wa mi'atin. Sanata khamsina mi'atin. Ing dalam tahun 150. Sanata khamsina ing dalam tahun 50 wa mi'atin lan 100 nggih. Sanata khamsina mi'atin ing dalam tahun 150. 150 Hijri. Ya, biasanya nanggali Hijriah berdasarkan perjalanan waktu bulan. Sebab seluruh perkara yang kaitannya dengan waktu sholat, dengan ibadah, jal mane teko khet, jalal mane disampun rampung, ukuran waktu dinane dihitung betul tahun apa koma. Ini ngerti, ini biasanya dewi malah cok lah. Pada usia balik ya dihitung dengan tahun koma. Ya 15 tahun, 7 tahun ya dihitung dengan tahun koma. Ya bukan tahun Syamsiyah. Wa mata rahmatullah. Wa mata lan sedo sapa Imam Syafi'i rahmatullahi alaihi, rahmatullahi ta rahmati Allah iku alaihi, muga tetep ing atase Imam Syafi'i. Waridwanu lan ridhani Allah. Semoga rahmat dan ridhani Allah selalu tercurah kepada sinten iki? Imam Syafi'i Muhammad bin Idris. Yaumal Jumu'ati. Yaumal Jumu'ati ing dalam dina Jumat.
Allah sedane hari Jumat. Sinten Imam Syafi'i. Sil Rajab. Rajab ing dalam akhiri bulan Rajab. Bulan Rajab. Bulan Ashhurul Hurum, ya. Rajab ini dimaksudkan apa? Ashhurul Hurum, di antara bulan-bulan yang dimuliakan Allah. Inna iddatasyhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ardh minha arba'atun hurum. Rajab ini dipunwastani napa bulane Gusti Allah. Inna Rajaba syahrullah. Hadis agama bulane Gusti itu bulan untuk bertobat kembali terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kan udah bertobat. Bulan Ramadan, bulan umatku, bulan umat Rasul, panen amal, ganjaran ditikel-tikelke. Sampean ibadah wajib ditikelke ping 70, sunate ditikel-tikelke kados ibadah wa. Lha ora ke ibadah rugi. Sanata arba'in wa mi'atain. Sanata arba'in wa mi'atain ing dalem taun kaping 4 wa mi'atain 200. Jadi sedane tahun 204 Hijriah. Berarti uswane pinten? 54 tahun. Berarti sedane Imam Syafi'i tahun 204 Hijriah. Lahirnya 150 Hijriah. Resok. Berarti nyebutke ulama Allah, wali-waline Allah dados sebab turunipun rahmat. Sebagian Imam Sufyan Tsauri. Terus Wa wasafa al-musannifu. wa wasofa lan nyifati sapa al-musannifu Mbah Kiai Musannaf. Musannaf iki maksudnya wong sing aran kitab. Ngaji yang berang tahun ora ngerti karepe musannaf. Kaya wong milu kaji berjanji urung tau milu berjanjinan. Maos kitab sholawat Al-Barzan ditunggu-tunggu janji ini endi? Ora ono janji ini. Jadi ngaji kitab berjanji ditunggu-tunggu ono janji. Mukhtasarahu ing kitab mukhtasare Ki Musannaf. Bi ausafin. Nyifati, nggih, talu tengen wawasofa wau bi ausafin. Ingat kelan pira-pira sifat. Sono sing ngantuk diambil pernafasan, latihan pernafasan. Diserot melalui hidung, dibuang melalui mulut. Latihan pernafasan, mujarab menghilangkan ngantuk. Baru pikir. Yang buang melalui mulut, orang melalui dubur. Minha annahu. Minha iku setengah saing ausaf. Terus fi ghayatil annahu temen setune wau. Ini jumlah annahu dadi mutada, minane khabar muqaddam nggih. Annahu temen mutasor fi ghayatil iku fi ghayatil ihtisari ing dalam katok-katoke ringkes. Wis katok-katoke ringkes wis ora iso bahasakan nggih. Banget ringkes, banget padatnya. Sehingga rugi nek ngasih mboten ngaos. Kitab napa niki Fathul Qorib. Sampeyan Fathul Qorib diuji nggih, latihan dipahami. Senajan diposo niki dipahami, diterus piyambak diskusikan kalian rencang paham tenan
sampeyan akan mudah memahami kitab-kitab lain. Mila enten dawuh kalam Arab man tabahhara fi ilmin wahid tabahhara fi ulumin ukhar. Siapa yang menguasai satu cabang ilmu, dikuasai tenan nggih, maka akan memahami menguasai ilmu-ilmu yang lain. Wa nihayatil ijazi lan tegese maknane mutaqarrib hampir sama. Dan tegese kato-katoke napa ijaz ringkes. Oh ya katok nihayah ya katok. Wal ghayatu Terus wal ghayatu tilafal ghayah wan nihayatu lan nihayah. Wal ghayatu lafal ghayatu niku wau ning rangke kalimat mau wan nihayatu lafal nihayah mutaqaribani iku mutaqaribani parek pinarkan kane sangat berdekatan bersinonim wa kadza al ihtisaru wa kadza iku kaya mengkono al ghayah wan nihayah al ihtisar uti lafal ihtisar wal ijaz lan lafal ijaz. Demikian pula lafal napa niki ihtisar dan ijaz maknanya juga berdekatan. wa minha lan iku sase ausaf annahu temen sedune wi hadzal muhtasar wa hadzal kitab. Ayo. yaqrubu 'alal muta'allimi Iku yukaribu mawon. Koribu. Iku yukaribu marakaken mendekatkan apa hadzal kitab alal muta'allimi ing atase wong kang ngaji. Nek muta'allim wong sing ngaji, nek mu'allim wong sing mulang. li furu'il fiqhi maring pira-pira cabange ilmu fikih. darsuhu wa yashulu Darsahu ing deres ilmu fikih wa hifdhu ya wa yashulu terus wa yashulu lan dadi gampang ala mubtadi'i ingat sing kang ngawiti ngaji hifdhuhu ngapalaken hadzal mukhtasar. Mukhtasar dengan buku ini hadzal mukhtasar mawon. Jadi gampang diapalke, mudah ditelaah, dipelajari. Jadi dhewe iki tinggal cara makanan tinggal makan, tinggal minum. Sudah disajikan seluruh ilmu-ilmu oleh para ulama. Para ulama dhisik sampun mrehatosaken. Marang kita bertele-tele, berijtihad, bertahun, untuk kemaslahatan umat. Kita generasi sekarang hanya menikmati. Nikon maca karo ngaji wae kadang aras sungguh kerugian besar. Kalau ini tidak kita nggih mayuritillahu bi khairan yufaqihu fit. Wong sing dikersake apik dening Allah akan difahamkan di dalam ilmu fiqh. Gelem ngaji. Alhamdulillah. ai istihdharuhu tegese amrih ngadiraken ing hadzal mukhtasar. Mukhtasar rupanya apa? Ilmu fikih niki bisa dihadirkan dalam hati, dihafalkan. ala dhahri qalbin ing atase sak njabane ati. Maksud sak njabane ati di luar kepala. Siapal nggih. Ngapal kene sing rutin sampeyan maca Quran terus hafalke.
liman yurghabu liman kati wong yaruhobu kang demen sapa man fi hifdzi mukhtasarin fi hifdzil ana alira fi al mutasari ana alif ora boten fi hifdzi muhtasarin ing dalem ngapalaken kitab muhtasar ora hifdzil muhtasari ora ya kabeh ana alif terus fil fiqhi fil fikhi kan tata ing dalam kitab fikih ya ini ayo wa sa'alani aidan wa sa'alani anyun ing ingsun aidon halimale ba'dul asdiqa sapa ba'dul asdiqai sebagiane pira-pira sanak raket teman dekat an uksira an uksira nyuwun an uksira ing yen to ngekeh-ngekehaken sapa ingsun nggih sapa aksara yuk mujarad tika sura ngerti nggih sura diapalke bocah an uksira ing yen to ngekeh-ngekehaken sapa ingsun fihi fi ing dalem hadal kitab hadal muhtasar kene al mukhtasari al muhtasari ini penenten tegese kitab muhtasar minat taqsimat Mina taksimati saing piro-piro pembagian. lil ahkamil Lil fiqhiyyati ahkami lan berhukum al fiqhiyati kang bangsa fikih dan juga minta agar supaya ditaksim dibagi-bagi di bab-bab sesuai dengan napa niki kondisi hukum-hukum pun bab thaharah bab salat siam haji zakat baik dan seterusnya harus paham gampil dipahami gampil dipelajari wa min hasri terus ay dhabti terus al khisali wa min hafsil khasali ay dhabtil khisali tegese mlanggeri pira-pira tingkah khisalun jamu khoslatun khisalun wa min hafsil khisali ay dhabtil khisalan saking mlanggeri pira-pira tingkah al wajibati al wajibati kang wajib wal mandubati lan kang sunat wa ghairihima wa ghairihima lan sakliyane wajib lan mandubat itu wajibat dadi badal kena al wajibat rupane pira-pira wajib badal son dihisal nggih wal mandubat sunat wa ghairihima lan sakliyane wajibat lan mandubat fa'ajabtuhu ila wajib tuh mongko nyembadani sapa ingsun ing ba'dul asdiqa. Lucu itu mirip dari ba'dul asdiqa. ila su'alihi Ila su'ali maring pinyuwune ba'dul asdiqa. Ya saya penuhi apa yang menjadi permintaannya. fi dzalika qaliban Fi dzalika ing dalem mengkono-kono penyuwunan. Penyuwunan apa? Taksiru taksimat. Dari Anda mengkono soal penyuwunan. Ayo, li sawabi balani. fa'ajabtuhu ila su'alihi fi dzalika taliban Taliban hale wong kang murih, nggih. Terus
Litsawabi. Lisawabi maring ganjaran. Wis ora ana liya harapanipun namung mengharapkan pahala terhadap Allah Subhanahu wa taala. Agar supaya ini termasuk kitab ini termasuk ilmun yuntafa'u, ilmu yang bisa diambil manfaat. Betul hadis nggih, idza mata ibnu adam in qata amul illa min salasin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih wa waladin shalihin yad. Ilmu mila sampean duwe ilmu sithik-sithik diajarke karo kancane. Manfaat nggih. Ilmu ini diajarke malah pinten kalian berikan habis. Bila Sayyidina Ali ditanya tentang kebaikan, harta kalian napa niki ilmu lebih utama mana? Lebih utama ilmu dari 10 perkara perbedaan. Di antara niku ilmu dicalke malah tambah temannya, tambah ilmu, sampeyan tambah ingatan itu. Nek bondo mboten paringaken lintune terus Minallahi ta'ala. minallahi ta'ala saking Allah taala. Jadi harapan mung ikhlas. Kok kabeh ibadah kudu ikhlas. Wa umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud wa may yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Wong sing mengharapkan bersimpu sowan di hadapan Allah agar supaya beramal dengan amal yang baik, ail muafiq lil kitab was sunnah, sing sesuai dengan tatanan kitab dan sunnah. Wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada, wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Lan ibadah marang Allah sebatas benar-benar ikhlas, benar-benar ikhlas, tidak disekutukan dengan yang lain. Nah, saya sok malah kabeh. Di sini iki istilah wis genti, wis bener. Ibadah ki senajan sithik nek ikhlas ditampa Gusti Allah. Apa meneh oke. Lho, sakniki kadang panitia masjid merubah ibadah ku ora perlu ikhlas, sing penting oke. Astagfirullahaladzim. Padahal syarat mutlak ibadahnya kudu hadzal kalam fasid. Kalam yang tidak benar sebab mukhalifun lil kitab wasun. Ikhlas. Justru dengan kekuatan ikhlas orang bisa mengikhlaskan hartanya. Terus sinten sahabat Abu Bakar Siddiq, Kanjeng Nabi badhe perang Tabuk paring pengumuman. Kanjeng Nabi badhe perang biasanya dirahasiakan, ning mergo niki perjalanan jauh membutuhkan biaya besar. Seluruh hartanya diinfakkan kagem Rasulullah SAW. Sebab napa? Sebab ikhlas, bukan karena pamrih. Dan ingat satu nih hubungan dengan hukum, jangan sampai kita bicara merubah hukum yang sudah mansus, apalagi hukum yang sudah makto, yang sudah dinas, yang sudah mujma' alaih. Keikhlasan ibadah ini wis muta'afaq, sampun mujma'. Jazaan ala tasnifi. Jazaan krana dene piwales ala tasnifi hadal kitab nggih. Hadzal mukhtasar. Ala tasnifi hadal mukhtasar ing atase nganggit ikilah kitab mukhtasar. Loh, justru yang dikhawatirkan Nabi, inna akhwafa ma akhafu alaikum syirkul asghar. Sesungguhnya perkara yang amat kami khawatirkan terhadap kalian umat Islam. Jadi para sahabat apa maneh awak dhewe iku syirkul asghar. Wa ma syirkul asghar ya Rasulullah? Napa sirkul ini arya nggih apa? Kadang kita mempunyai sing rumangsa kadang ikhlas wae, di dalamnya masih ada dako iku riya, debu-debunya riya, atom nyari. Maksudnya napa? Riya yang terselinap di dalam hati yang paling dalam. Lan kudu ngapura Gusti Allah. Mila dipun ulama sebagai ulama wong kok rumangsa ndek wis ikhlas berarti durung ikhlas. Sing ikhlasnya yahtaju ilal ikhlas.
Ijian. Terus Rahiban ilallahi subhanahu wa rohiban ta'ala. hale demen ilallahi subhanahu wa ta'ala maring Allah subhanahu wa ta'ala. Fil i'anati. Fil i'anati ing dalem paring pitulungan. Ayo. Min fadlihi. Fadli saing kanugrahani Allah. Ala tamami hadzal mukhtasar. Ngala tamami hadzal muhtasar ing atase sempurnane ikilah kitab muhtasar. Selalu berlindung minta pertolongan terhadap Allah sampai sempurnanya kita. Semata-mata fadl saking ngarsane Gusti. Di bisa ngaji ngoten iki nggih fadl kanugrahan saking Gusti. Kalamun ta ora oleh fadl kanugrahane Allah, kita akan sangat merasa kaya. Poso ngaji syukur datang Gusti Allah diperlakukan dalam kesayangan. Lho donga kono ki diapalke waqini syarroma. Ya Allah, jagalah kami mugi panjenengan kersa dhateng kula saking napa niki syarroma qadri. Saking awonipun kepastian panjenengan ninti padhe sing apik. Oh, sate ora apal donga. Donga ta apal ya. Wa fit taufiqi. Wa fit taufiq. Wa fit taufiqi. Fi wa fi. Wa fit taufiqi. Terus lan ing dalem paring taufik, paring pitulungan. Waffaqa yuwaffiqu taufiq. Lha sampeyan nek pitu wallahul muwaffiq. Aja muwaffiq. Muwaffiq kan setuju. Muwaffiq setuju. Muwaffiq nggih. Wallahul muwaffiq. Ya wa fit taufiq lan ing dalem paring pitu. Saka apa? Waffaqa yuwaff. Iya sore lali. Liswawabi. Liswawabi. Liswawabi maring bener. Kebenaran. Karena perkara benar. Minta pertolongan di dalam kebenaran, dalam perkara sing hak. Mergo al-haq ahaqu ayyuttaba. Perkara yang hak yang benar lebih berhak untuk diikuti. Ini udah sahabat Ibnu Mas'ud malah al-jamaah ma wafaqal haq walau kana wahdak. Sing dikatakan jamaah itu sesuatu yang mencocoki terhadap perkara yang benar meskipun engkau sendirian. Wa huwa widdul khata'i. Wa huwa tisab iku diddul khata'i swali'i khata', swali'i salah, luput. Annahu ta'ala Terus ala ma yasha'u. annahu temasini Allah taala. Innahu temasini Allah taala ala ma ing atase perkara yasha'u kang ngersakaken Allah ing ma. Ayo. Ayyuridu. Ayuri itu tegese ngersakaken sapa Allah. Qadirun. Ayuri itu nggih. Makmul bait dua. Ngersakaken Allah ma iku qadirun dat kang kuwasa. Ay qadirun. Ai qadirun tegese dat kang kuwasa. Dadi qadir fa'ilun ana sing bimakna fa'ilun, ana sing bimakna maf'ulun. Eling-eling to nggih. Nang qadir bimakna qadir. Wa bi ibadihi latifun khabirun. Wa bi ibadihi lan kelan pira-pira kang Allah iku latifun dat kang welas, lembut sing welas. Khabirun tur dat kang waspo. Allah zat sing maha kasihan. Hamba-hambanya. Khabirun tur dat kang moho waspo. Bi ahwali ibadihi. Bi ahwali ibadi kan pira-pira tingkae kawulane Gusti Allah. Gusti Allah yang maha tahu terhadap segala perkara urusannya hamba-hambane Gusti
Allah. Wal awalu muqtabasun. Wal awal uti lafal kang awal iku muktabasun tin alaf. Lafal sing awal apa rupane? Latif. Min qawlihi ta'ala. Min qouli ta'ala sing di Allah Ta'ala. Allahu latifun bi'ibadihi. Wallahu latifun bi ibadi. Wallahu te Allah iku latifun dat kang welas bi ibadi nggih Nggih. lan pira-pira kawulane Allah. Abdun ibadun jamak itu nggih. Bi ibadi yang pira-pira kawulane Allah. Jamak ditulis jim, maknane jamak bermakna pira-pira. Singkat. Wasani min qawlihi ta'ala. Wasani utai lafal kang mimpin dari khabir iku min qouli ta'ala ay muktabasun min qouli ta'ala. Ini yuden alaf saing gawe Allah Ta'ala. Wa huwal hakimul khabir. Wa huwal hakimul khabir. Wa huwa utai Allah iku al hakimu dat kang bijaksana. Al khabir itu dat kang waspo. Wal latifu wal khabiru. Wal latif fal latif wal khabir fal khabir. Ismani. Apa? Ini. Itu. Rusak.